Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaban liridha ilahi ta'ala ruhi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila jamil anbiya wal mursalin wa ila jamil malaikati wal muqarrabin wa ila jamil tabi'in wa tabi'in tabi'in wa ila jamil ulama illah wal awliya ilahi nama kan wa ila jamil muhaddisin wal mufassirin khususan Syekh Imam Tabari wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Fakhruddin Ar-Razi wa Syekh Imam Al-Qurtubi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin As-Suyuti wa Syekh Sulaiman Al-Jamal wa Syekh Imam Asy-Syafi'i wa Syekh Imam Syaukani wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi wa Syekh Tahir Ibnu Ashur wa Syekh Mutawalli Asy'arawi wa Syekh Tontawi wa Syekh Wahab Az-Zuhaili wa Syekh Muhammad Ali Asyabuni wa Syekh Quraisy Abu Husain Al-Kaib Bisri Mustafa Rembang wa ila jami' masyayikhina syauli lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken surah Al-Baqarah ayat 195. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Qad nara, teman-teman mirsani sapa ingsun. Qad nara, teman-teman mirsani sapa ingsun taqalluba wajhika ing bolak-balike wajah sira Muhammad fis samai ing dalem langit falanuwalliyannaka mongko yekti ngadepaken sapa ingsun ka ing sira Muhammad kiblatan ing kiblat tardoha kang ridho sapa sira ha ing kiblat. Fawalli mongko ngadep poto sapa sira wajhaka ing wajah sira syatral Masjidil Harami ana ing arah-arah Masjidil Haram. Wa haitsuma kuntum lan ing dalem dindi panggonan, wa haitsuma lan ing dalem dindi panggonan kuntum tinemu sapa sira kabeh. Fawallu mongko ngadepno sapa sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh syatrahu ing arah-arah Masjidil Haram. Wa innal ladzina lan setuhune wong akeh utu kang diparingi sapa ya si alladzina alkitaba ing kitab la ya'lamuna yakti iku padha weruh sapa ya si alladzina annahu setuhune madhep Masjidil Haram iku al haqqu haq mir rabbihim saking pangerane alladzina wa mawahu lan ora ana sapa wa mawahu lan ora ana sapa Allah iku bighafilin lali amma saking barang ya'maluna kang padha nglakoni sapa menungso kabeh. Kita waos syaripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nalika isih ana ing Mekah sadurunge hijrah yen salat madhep marang kiblat Ka'bah yaiku kiblate eyangi Nabi Ibrahim. Barang Kanjeng Nabi pindah hijrah menyang Madinah anyar-anyaran Kanjeng Nabi nampi dawuh supaya madhep kiblat Baitul Muqaddas. Perlune kanggo ngelulut atine wong-wong Yahudi kang fanatik marang Baitul Muqaddas. Kanjeng Nabi madhep marang kiblat Baitul Muqaddas iku suwene namung 16 utawa 17 wulan. Usana wong-wong Yahudi isih padha wae sedeng Kanjeng Nabi dhewe sakbenere isih remen madhep kiblat Ka'bah. Amarga Ka'bah iku kejaba pancen kiblate eyange Nabi Ibrahim, madhepe Kanjeng Nabi marang kiblat Ka'bah iku luwih bisa narik marang Islame wong Arab. Saking kepingine Kanjeng Nabi diwangsulaken marang Ka'bah maneh nganti Kanjeng Nabi sering ndangak mirsani langit kang nuduhaken nemen anggone arep-arep tumekani wahyu. Dawuh pindah kiblat temenan bareng wis 16 utawa 17 wulan, Kanjeng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Kanjeng Nabi tampa wahyu kang surasani supaya Kanjeng Nabi sak umate madhep marang Ka'bah. Nalika iku swarane wong-wong Yahudi lan wong-wong musyrik geger. Apa iku wong madhep kiblat kok ngolah ngalih? Sedelok madhep Ka'bah, sedelok madhep Baitul Muqaddas, sedelok maneh madhep Ka'bah maneh. Mireng swara geger mau, Kanjeng Nabi susah, nanging ora sepiro, sebab sadurunge mangsa Kanjeng Nabi wis nampa dawuh kang surasane wong-wong bodoh saking wong Yahudi lan wong musyrik bakal mesti padha nyelo anggone Kanjeng Nabi pindah kiblat. Wong-wong kang padha bodoh ora ngerti yen sakbenere wetan kulon iku kagungane Allah Taala, ana ing arah ndi wae Kanjeng Nabi madhep iku sejatine yoh madhep marang Pangeran. Dene anane perintah madhep Baitul Muqaddas utawa Ka'bah iku hikmahe manunggalaken ngadepe umat Islam, sehingga ora namung ngadepe dodo wae kang manunggal, nanging uga ngadepe ati disuprih dening Pangeran supaya uga manunggal. Qad naro, sungguh kami melihat, taqalluba wajhika fis samai, wajahmu menengadah ke langit. Falanuwalliyannaka kiblatan tardoha, maka sungguh kami akan memalingkan kamu ke kiblat yang kamu sukai. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, palingkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah, dan di mana saja kamu berada, palingkanlah wajahmu ke arahnya. Wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim, dan sesungguhnya orang-orang Yahudi dan Nasrani yang diberi Alkitab, yaitu Taurat dan Injil, memang mengetahui bahwa berpaling ke Masjidil Haram itu adalah benar dari Tuhannya. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun, dan Allah sekali-kali tidak lengah terhadap apa yang mereka kerjakan. Keterangan ini niki mangke cukup panjang. Insya Allah mboten saged tutup satu ayat. Saderenge kula terangaken tentang ayat niki, terlebih dahulu kula menerangkan tentang huruf qad teng ayat niki. Qad. Qad naro. Qad teng ayat niki, ulama berbeda pendapat tentang nopo faedah qad teng ayat niki. Kalau kita melihat tafsir Jalalain, tafsir yang paling sering dikaji oleh para santri di pesantren, niku tenggone tafsir Jalalain, Syekh Jalaluddin Asyuyuti menerangkan bahwasanya qad teng ayat niki litahqiqi. Litahqiq niku untuk menguatkan, untuk menegaskan, untuk memperkuat. Jadi qad naro, teman-teman sungguh. Niku menurut tafsir Jalalain, menurut Syekh Jalaluddin Asyuyuti. Tapi menurut tafsir Al-Kasyaf, nggih, menurut tafsir Al-Kasyaf, qad teng ayat niki bimakna rubbama. Terus menurut tafsir Al-Kasyaf karangan Imam Zamakhsyari, teng mriki dimaknani rubbama naro. Qad naro ay rubbama naro. Rubbama nggih itu bisa dimaknai kadang-kadang. Jenengan sering apa maknani kitab niku, rubbama memang biasa dimaknani kadang-kadang. Tapi bisa juga dimaknani sering. Lah, teng ayat niki sing dimaksud wa maknahu kasratur ru'yati. Akeh oleh ningali. Jadi qad naro tenggone beberapa tafsir niku enten dalam kurungi sering. Dados sungguh kami sering melihat. Kami sering melihat karena mempunyai faedah, mempunyai makna rubbama, yang mana rubbama niku bermakna niku mau kasratur ru'yati. Ya toh, qad naro ay kasratur ru'yati, oleh akeh ningali. Cuman teng tafsir As-Sawi dimaknani teng mriki litaksir. Litaksir krana ngakeh-ngakehaken. Sing dimaksud krana ngakeh-ngakehaken napa? Wa huwa bin nadzari li fi'lin nabi la li ru'yatillahi. Sing dimaksud taksir niku ngakeh-ngakehno tenggone ayat niki menurut tafsir Imam As-Sawi itu adalah penggawe Kanjeng Nabi. Oleh ningaline Kanjeng Nabi, bukan ningaline Gusti Allah. Terus kalau kita melihat makna kan sungguh kami sering melihat wajahmu menengadah ke langit. Menurut tafsir Jalalain, menurut tafsir Al-Kasyaf, sing ningali niku Gusti Allah. Gusti Allah niku sering pirsa, sering ningali nggih. Kanjeng Nabi ini sering wajahnya menengadah ke langit. Tapi menurut Imam Asy-Syawi boten seperti itu. Sing dimaksud tenggone ayat niki li fi'lin nabi la li ru'yatillahi. Terus Kanjeng Nabi niku sering menengadah wajahnya, ndangak ningali langit. Pun. Pertama, masalah kode. Sing kedua, singen duka teng ayat pinten? Kita sudah pernah membahas ayat tentang nasakh dan mansukh. Terus ono ayat sing dinasakh niku, sing dinasakh niku ayatnya tidak dinasakh, tapi namung hukume sing dinasakh. Diterangaken pun teng juz 1 singen. Ada ayat nasakh, ada ayat mansukh. Lah, tenggone tafsir Ibnu Katsir dikatakan, Qala Ali ibnu Abi Talhah an Ibni Abbas kana awwalu ma nusikha minal Qur'ani al-qiblatu. Menurut riwayat Ibnu Abbas, pertama kali yang dinasakh tenggone Al-Qur'an itu adalah tentang kiblat. Sampun diterangkan tentang beberapa pertemuan sebelumnya, mulai juz kali, bahwasanya pertama kali kiblat niku ulama berbeda pendapat, ada yang mengatakan Baitul Maqdis, ada yang mengatakan Ka'bah. Tapi setelah Kanjeng Nabi hijrah, kiblat dipindah tenggone Baitul Maqdis. Dan setelah teng Baitul Maqdis dipindah maneh nanggone Ka'bah. Mangke enten keterangane. Jadi yang dinasakh pertama kali teng Al-Qur'an itu adalah masalah kiblat. Kemriki dikatakan wadzalika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma hajara ilal Madinati wa kana aksaru ahliha al yahuda. Ketika Kanjeng Nabi hijrah, pertama kali hijrah dari Makkah nanggone Madinah. Wa kana aksaru ahliha al yahuda. Penduduk, kebanyakan penduduk Madinah, mayoritas penduduk Madinah itu beragama Yahudi. Terus kita kedah membuat napa bayangan nanggone pikiran nggih, membuat imajinasi ketika Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah nang Madinah niku kan otomatis nang Madinah Nabi pendatang wong hijrah. Ketika hijrah, Kanjeng Nabi hijrah niku penduduk mayoritas Madinah itu adalah orang Yahudi. Fa amarahu Allahu ayyastaqbila Baital Maqdisi fa farahat al yahudu. Barang ketika Kanjeng Nabi sampun dugi teng Madinah, Allah memerintahkan kiblat niku dipindah nang Baitul Maqdis. Fa farahat al yahudu. Wong Yahudi padha bungah. Wong Yahudi padha seneng. Wong Yahudi padha seneng. Fastaqbalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bid'ata asyara syahron. Kemudian Kanjeng Nabi menghadap Baitul Maqdis selama beberapa bulan. Kita sudah membahasnya, menurut pendapat yang masyhur 16 sampai 17 bulan. Wa kana yuhibbu kiblata Ibrahim. Sementara Kanjeng Nabi niku tasik remen, manahe niku tasik remen kalau kiblat iku menghadap nanggone Ka'bah, yang mana Ka'bah itu adalah kiblatnya nenek moyangnya, yaitu Nabi Ibrahim. Fakana yad'ullaha wa yanzuru ila sama. Maka kemudian Kanjeng Nabi selalu berdoa dan melihat ke langit. Terus turunlah ayat niki. Terus asbabun nuzulnya seperti itu. Kanjeng Nabi ketika teng Madinah niku sering melihat langit, terus berdoa supaya kiblat niku dipindah, akhirnya turunlah ayat niki. Terus Kanjeng Nabi niku ket awal niku sebenarnya remen seneng ketika kalau kiblat niku tetap nanggone Ka'bah. Lah, ulama berbeda pendapat. Tenggone tafsir At-Tabari dikatakan summa ukhtulifa fi sababi alladzi min ajlihi kana sallallahu alaihi wasallam yahwa qiblatal Ka'bah. Ulama niku berbeda pendapat apa yang menjadikan Kanjeng Nabi niku rindu dengan kiblat Ka'bah. Qala ba'duhum. Menurut pendapat pertama, sebagian ulama berkata, kariha kiblata Baitil Maqdis. Kanjeng Nabi niku boten remen menghadap marang Baitul Maqdis. Kenapa? Min ajli annal yahuda qalu yattabi'u kiblatana wa yukhalifuna fi dinina. Kanjeng Nabi mboten remen ketika Kanjeng Nabi sholat menghadap Baitul Maqdis niku, Kanjeng Nabi mboten remen sebab beliau mendengar wong-wong Yahudi niku ngomong, "Deloken Muhammad iku ya, yattabi'u kibla, yattabi'u kiblatana." Muhammad iku nganut marang kiblate awak dhewe, tapi wa yukhalifuna fi dinina, tapi agamane seje karo awak dhewe. Jadi ketika Kanjeng Nabi mendengar orang-orang Yahudi berkata seperti itu, Kanjeng Nabi niku mboten remen. Akhirnya mboten remen madhep marang Baitul Maqdis karena mendengar orang-orang Yahudi berkata seperti itu. "Deloken Muhammad iku kiblate padha karo awak dhewe, tapi agamane siji." Bahkan teng nggone tafsir Al-Marahi dikatakan walaula dinuna lam yadri aina yastaqbilul kiblata. Bahkan orang-orang Yahudi niku mengatakan saumpama gak ono agamane awak dhewe, jarene wong Yahudi, Muhammad dan umatnya itu tidak akan tahu kiblatnya di mana. Jadi ketika Kanjeng Nabi teng nggone Baitul Maqdis, orang-orang Yahudi berkata seperti itu. Saumpama gak ono agamane awak dhewe, Muhammad karo umat-umat gak ngerti kiblate ku nang ndi. Akhirnya fakariha an Nabi sallallahu alaihi wasallam kiblatahum hatta ruwiya annahu qala li Jibril. Akhirnya Kanjeng Nabi niku mboten remen nggih, lalu akhir Kanjeng Nabi niku ndonga marang Gusti Allah, matur marang malaikat Jibril, wadidtu lau annallaha sorofani an kiblatil yahudi ila ghairiha. Sampai-sampai diriwayatkan Kanjeng Nabi niku matur marang malaikat Jibril, "Saya sangat mengharap jika Allah memindahkan kiblat saya, kiblat Baitul Maqdis ke kiblat yang lain." Saking boten remene mendengar seperti itu. "Deloken Muhammad iku kiblate padha karo awak dhewe, tapi ternyata agamane siji." Itu menurut pendapat yang pertama. Menurut pendapat yang kedua, waqala akharun bal kana yahwa dzalika min ajli annahu kana kiblata abi Ibrahim alaihi salam. Menurut pendapat yang kedua, Kanjeng Nabi niku remen menghadap Ka'bah, rindu menghadap Ka'bah karena memang Ka'bah itu adalah Ka'bah kiblat yang dibangun oleh leluhurnya, oleh nenek moyangnya, yaitu Nabi Ibrahim. Karena itu Kanjeng Nabi niku tetap rindu menghadap ke Ka'bah. Lanjutannya ayat taqalluba wajhika fis sama. Taqalluba wajhika fis sama. Wajahmu, guys, menengadah ke langit. Ngeten mawon nggih. Hal seperti ngeten mawon dibahas teng tafsir Al-Qurtubi. Ulama niku berbeda pendapat, tapi maksudnya niku dekat. Sing dimaksud taqalluba wajhika fis sama, taqalluba wajhika niku menurut Imam At-Tabari Kanjeng Nabi niku wajahe sing ndangak nang gone langit. Tapi menurut Imam Az-Zujjaj teng mriki dikatakan taqallubu ainaika fi nadhari ila sama. Kanjeng Nabi niku meripate niku kedua matanya niku melihat ke langit. Tapi maknanya wal makna mutaqaribun. Maknanya itu nggih hampir sama lah. Nggih, wajah ndangak kan nggih otomatis meripatnya kan nggih juga melihat langit. Jadi sing dimaksud taqalluba wajhika fis sama, ada yang berpendapat wajahnya yang menengadah ke langit sing ndangak, ada yang berpendapat matanya yang melihat ke arah langit, tapi maknanya hampir sama. Maknanya hampir sama. Terus kenapa kok disebut fis sama teng ayat niki? Wa khassa as-sama'a bizikri, disebut sama secara khusus, disebut kata langit secara khusus, idh hiya mukhtasatun bi ta'zimi ma udifa ilaiha. Karena nggih disebut sama, disebut langit secara khusus niku karena langit niku mempunyai takzim, mempunyai keagungan kan yang disandarkan kepadanya. Terus sesuatu yang tinggi itu sesuatu yang mempunyai keagungan. Langit itu dukur, nggih. Langit itu dukur, akhirnya kita langit itu disebut karena langit itu mempunyai keagungan. Lanjutannya ayat falanuwalliyannaka kiblatan tardoha. Kami akan memalingkan kamu ke kiblat yang kamu ridhoi. Sing dimaksud kamu ridhoi teng ayat niki aituhibbuha, yang kamu sukai. Jadi seperti yang diterangkan sebelumnya tenggone awal, Kanjeng Nabi ketika teng Madinah niku, ketika pun nyampe teng Madinah, kiblat diarahkan teng Baitul Maqdis, tapi manahipun Kanjeng Nabi tasik remen marang Ka'bah, masih remen marang Ka'bah. Mangkane lanjutane ayat fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram, maka palingkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Ulama sepakat, nggih. Sing dimaksud Masjidil Haram teng ayat niki adalah Ka'bah. La khilafa, la khilafa fi hadza. Tidak ada perbedaan pendapat dalam hal niki. Jadi fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram, sing dimaksud Masjidil Haram ini adalah Ka'bah. Teng mriki dikatakan qila hiyalal baiti kullihi. Ya, bangunan Ka'bah itu secara keseluruhan. Bangunan Ka'bah itu secara keseluruhan. Walaupun nggih, ada yang berpendapat. Teng mriki dikatakan qala Ibnu Umar hiyalal mizabi minal Ka'bah. Sing dimaksud Masjidil Haram menurut Ibnu Umar nggih, itu bukan Ka'bah secara keseluruhan, tapi hiyala mizabi minal Ka'bah. Mizab niku nopo? Talang. Talang talang terbuat dari emas. Atau sing tau mrono nggih, talang emas niku nanggone arah jerone apa cak capai Hijr Ismail. Hijr Ismail iku oleh apane Ka'bah? Lore, betul. Oleh lore, gak tau rono tapi ngerti. Berarti wis tau rono iki. Lore Ka'bah. Hijr Ismail niku angsal lore Ka'bah, yang mana nanggone Hijr Ismail niku ana mizab. Mizab niku talang, pancuran. Niku kula sing durung kelakon niku kepingin udan-udan adus nang nisore talang mas niku, sing dereng keturutan niku. Pun wis, mugi-mugi saged keturutan. Mas jenengan wis mugi-mugi sok keturutan kaya ngoten niku, sing dereng keturutan niku kula. Njung Hajar Aswad wis, wis Hijr Ismail wis, lek mlebu nang Ka'bah kok koyoke gak mungkin. Lek mlebu nang Ka'bah koyoke gak mungkin. Tapi walaupun kan bisa masuk Ka'bah kan bisa. Lek kok koyok-koyok kok gak mungkin. Tapi lek nenggone udan-udan adus nenggone nisore pancuran emas niku mang, talang emas niku mang, itu masih memungkinkan. Cuman nggih dereng-dereng ditakdir mawon. Dan menurut Said Maliki, nggih, mbok menawa jenengan mene ditakdir merono pas wae udan, lek iso niku nggih udan-udan nang nisore talang emas. Udan niku rahmat, terus iku mudhun nang Ka'bah, terus liwat nggone pancuran, liwat mizab, berarti iku rahmate dobel-dobel. Rahmate dobel-dobel. Niku sing dereng kelakon. Lah, mizab niku tenggone mriki dikatakan wal mizab huwa kiblatul Madinati wa ahli Syam. Mizab niku, pancuran emas niku, itu adalah kiblatnya penduduk Madinah dan penduduk Syam. Karena Madinah niku berada nanggone lore Ka'bah, nggih. Madinah niku nanggone lore Ka'bah, berarti ngadep ngidul. Maka kiblatnya Ka'bah dan Syam, Syam niku nggih meliputi Suriah, Lebanon, Palestina, itu kiblatnya nanggone Mizab. Wa hunaka kiblatu ahlil Andalusi, dan di sini juga menjadi kiblatnya penduduk Andalusia, penduduk Spanyol. Kula mboten ningali petanya, tapi teng mriki dikatakan seperti itu. Tapi yang jelas memang Madinah niku berada nanggone lore Ka'bah, sehingga penduduk Madinah menghadap ke arah selatan. Terus di mana nanggone sisi lore Ka'bah niku ono mizab, ono pancuran. Sehingga menurut Ibnu Umar nggih, mizab iku adalah hiyalul mizab minal Ka'bah. Terus itu adalah kiblatul ahli Madinah, kiblati ahli Madinah. Pun kita terusaken. Teng ayat ini Gusti Allah menggunakan lafaz syatoro. Syatoro niku bermakna, teng mriki dikatakan an-nahiyah wal jihata. An-nahiyata wal jihata. Nahiyah niku sekitar, Jihad niku arah, jihata arah. Jadi sing dimaksud syatoro niku adalah sekitar Ka'bah atau arah Ka'bah. Nah, lewat ayat niki kaum Islam, kaum muslimin, semua ulama niku sepakat bahwa menghadap kiblat itu adalah salah satu syarat sahnya sholat. Niku kudu menghadap arah kiblat, arah Ka'bah. Kecuali sholat dalam keadaan khauf atau sholat sunnah di atas kendaraan. Lek sholat khauf itu, mugi-mugi awak dhewe gak nglakoni koyok ngene, niku terjadi ketika dalam keadaan perang, nggih. Dalam keadaan perang niku kita masih diwajibkan untuk melakukan sholat. Niku sholat tidak harus menghadap nang gone kiblat. Kiblate nang di nang dia pokok sing aman. Itu adalah sholat khauf. Sholat khauf tidak harus menghadap kiblat, kiblatnya adalah arah yang aman. Sing nomor loro, sholat sunnah di atas kendaraan, kiblate nang diae, masih yo belok ngalor, masih yo belok nang diae, tetep boten napa-napa. Jadi lek jenengan kepengin praktekno, lek numpak bis utawa numpak apa, saged salat sunnah di atas kendaraan. Tapi yo sapa sing tau nglakoni kaya ngoten. Tapi mboten napa-napa, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Lah, karena kiblat menjadi syarat sah salat, yaitu menghadap ke arah kiblat. Pertanyaannya, bagaimana hukumnya seseorang yang sholat di depan Ka'bah? Apakah orang niku menghadap, melihat nang Ka'bah, atau melihat tempat sujud? Ulama beda pendapat. Seseorang entah ketika umroh, ketika haji, terus dia berada di Masjidil Haram, sholat nang gone ngarepe niku enten Ka'bah. Lek wis nang gone ngarepe Ka'bah, salat niku awak dhewe salat menghadap Ka'bah apa menghadap nang gone tempat sujud? Ulama beda pendapat. Ada yang berpendapat menghadap ke depan, yaitu Imam Malik. Mungkin insya Allah keterangannya tenggone pertemuan selanjutnya. Pertemuan selanjutnya. Imam Malik niku, menurut Imam Malik niku, lek salat niku gak menghadap arah sujud, tapi menghadap ke depan. Lah, lek nang ngone Ka'bah ya berarti ndelok Ka'bah. Sebab berada di depan Ka'bahnya. Nang gone tafsir Al-Munir karangan Syekh Wahbah Az-Zuhaili dikatakan teng mriku, wa man jalasa fil Masjidil Harami falyakun wajhuhu ilal Ka'bati. Sapa wone wong sing lungguh nang gone Masjidil Haram, hendaknya dia wajahnya menghadap ke Ka'bah, wa yandur ilaiha imanan wahtisaban, dan melihat ke arah Ka'bah dengan penuh iman dan mengharap pahala. Fa innahu yurwa annan nadhara ilal Ka'bati ibadatun. Karena ada riwayat yang mengatakan bahwasanya sesungguhnya melihat Ka'bah itu adalah ibadah. Terus ada yang berpendapat lek sholat nang gone ngarepe Ka'bah ya ndelok Ka'bah. Tapi menurut pendapat mayoritas, dan itu kudu kita yang mempraktekkan niki. Kula nggak ada kitabe teng kitab Fathul Muin, nggih, kitab Fathul Muin. Tapi kalau buka teng gone kitab I'anatut Talibin, sehingga ada kitab I'anatut Talibin, jenengan saged tingali teng juz 1 halaman 214. Tapi mboten teng bagian I'anatut Talibin, teng bagian Fathul Muin niku, teng mriku didawuhaken wa sunna idamatu nadhari mahalli sujudihi. Disunnahkan untuk orang yang sholat itu terus menerus, idamatu terus menerus, nadhari mahalli sujudi, melihat tempat sujudnya. Kenapa kok disunahkan seperti itu? Li anna dzalika aqrabu ilal khusyu'i. Karena sesungguhnya hal itu lebih mendekatkan seseorang itu terhadap khusyuk. Salat, apapun jenis salatnya, nggih. Kalau kita fokus nang tempat sujud, itu lebih dekat nang gone Khusyuk daripada kita melihat nanggone ngarep. Napa maneh ketika misale melihat Ka'bah terus nanggone ngarep ketika iku akeh wong tawaf. Jadi mungkin bisa saja terganggu dengan pandangan orang yang lalu lalang tawaf. Jadi menurut teng Fathul Muin tetap disunahkan untuk melihat tempat sujud. Enten lanjutan nih, walau a'ma. Walaupun sing sholat niku wuto. Jadi walaupun sing sholat niku wuto tetap disunahkan untuk melihat tempat sujud. Wa in kana indal Ka'bati. Walaupun yang sholat itu berada di depan Ka'bah. Niki kitab Fathul Muin, kitab yang sering dikaji tentang dunia pesantren. Walaupun seseorang itu sholatnya di depan Ka'bah, tetap disunahkan untuk melihat tempat sujud. Au mati utawa di dalam kegelapan, di dalam gelap. Jadi misalnya peteng, ya tetap disunahkan untuk melihat tempat sujud. Au fi sholatil janazati atau ketika sholat jenazah. Sholat jenazah kok masih gak sujud karena ngadeg tok langsung salam. Tapi senajan gak sujud, tapi tetap disunahkan untuk ketika sholat menghadap tempat sujud. Mboten delok mayit. Soalnya kalau tingali kathah tiang-tiang niku. Sholat jenazah niku mboten ningali ngene, delok-delok ngarep. Nggih mboten napa-napa, tetep sah, mboten napa-napa, tetep sah. Tapi sunnahnya itu tetap melihat ke arah tempat sujud. Masih yo gak sujud. Jadi mboten ningali pendusoe ngoten mboten ningali pendusoe tidak. Tapi tetap disunahkan untuk melihat tempat sujud walaupun itu sholat jenazah. Naam, yo lanjutane. As-sunnatu ayyuqassira nadharahu ala musabbihatihi inda raf'iha fit tasyahudi. Yo, disunnahkan nggih seseorang niku untuk mengarahkan pandangannya ala musabbihatihi terhadap telunjuknya nggih inda raf'iha ketika dia mengangkat telunjuk niku mang fit tasyahudi ing dalam tasyahud. Jadi insyaallah pun maklum, wis diwuruki kecilik lek niki bener ketika sholat niku menghadap marang tempat sujud disunahkan seperti itu, tapi lek wis at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah niku maca tasyahud niku ketika jari niki diangkat baru melihat nanggone jari. Terserah ngangkate kapan. Lek menurut Imam Syafi'i illallah, menurut Imam Malik ket awal at-tahiyat sudah disunahkan digoyang-goyangkan. Itu melihat jari pun. Ya, terus bagi orang yang berada di depan Ka'bah tetap disunahkan menurut pendapat yang kedua, ya, menurut pendapat yang sing tenggone tafsir, tenggone kitab Fathul Muin, tetap disunahkan untuk menghadap tempat sujud. Tapi ada yang berpendapat tidak menghadap nanggone Ka'bah, menghadap ke Ka'bah pun. Itu bagi mereka yang berada di depan Ka'bah. Terus pertanyaan nih, bagaimana kalau seseorang itu jauh dari Ka'bah? Ngadoh teko Ka'bah ribuan kilometer dari Ka'bah, gak ngerti pase opo, apakah seseorang itu harus kenceng marang bangunan Ka'bah atau cukup arahnya saja yang menghadap ke arah Ka'bah, gak nanggoni bangunan nih? Ulama berbeda pendapat. Teng tafsir Al-Qurtubi dikatakan wakhtalafu hal fardul ghaibi istiqbalul aini awil jihati. Ulama berbeda pendapat, apakah orang yang gaib, maksudnya gaib niku wong sing adoh teko Ka'bah, iku diwajibkan dia itu menghadap presisi terhadap bangunan Ka'bahnya atau cukup nang arahnya saja. Arahnya saja yang menghadap ke Ka'bah. Duduk kudu harus kenceng persis nanggone Ka'bah, tidak. Nopo perbedaan pendapatnya? Menurut pendapat yang pertama, faminhum man qola bil awwali. Menurut pendapat yang pertama, siapapun saja salat niku kudu kenceng karo Ka'bah. Masih adoh. Masih adoh. Pertanyaannya, bagaimana kita bisa tahu kalau kita ini benar-benar sholat ini sudah lurus marang Ka'bah atau tidak? Kan pertanyaannya seperti itu. Menurut pendapat yang pertama, seseorang yang sholat walaupun keadaannya goib, artinya goib itu jauh dari Ka'bah, niku tetep kudu madep nanggone kenceng marang bangunan Ka'bah. Ainil Ka'bah. Kudu bangunan Ka'bah niku wau. Bagaimana kita bisa tahu kalau kita sholat itu sudah benar-benar presisi marang Ka'bah? Ada beberapa jawaban. Jawaban pertama, ada peristiwa astronomi. Peristiwa astronomi niki terjadi setahun sebanyak dua kali. Jadi ada peristiwa astronomi setahun ini terjadi sebanyak dua kali. Terjadinya kapan? Tanggal 27 dan 28 Mei. Sing nomor loro tanggal 15 karo 16 Juli. Sing 27 karo 28 Mei niku jam 16 lebih 18 waktu Indonesia bagian Barat. Sing 15 ambek 16 Juli itu jam 16 lebih 27 waktu Indonesia bagian Barat. Ketika tanggal itu, jam niku, semua bayangan yang kita lihat, kalau posisi bangunan apa, posisi benda itu tegak lurus, maka bangunan itu menghadap nanggone Ka'bah, karena pada saat itu terjadi fenomena alam matahari melintas di atas Ka'bah. Peristiwa niku dikenal dengan Rasdul Kiblat atau lebih pas lagi dikenal dengan Istiwa Al-A'dham. Istiwa A'dham. Jadi lek kepingin ngerti bangunan iki persis ngedep Ka'bah apa enggak, niku yo ngenteni tanggal 27 sampai 28 Mei jam 16.18 WIB atau 2 15 sampai 16 Juli jam 16.27 WIB. Wah, wis kelewat, Gus. Wis saiki wis bulan Agustus saiki. Wis kelewat, terus ya nopo? Kalau kelewat, kita bisa melihat lewat Rasdul Kiblat harian. Tentu dengan disertai ilmu falak, ilmu astronomi, dengan alat-alat yang sederhana, dengan rubuk, dengan jangka. Niku mangke saged ditingali kalau bangunan ini menghadap Ka'bahnya itu persisnya ya opo. Niku diketahui dari bayangan. Tentu dengan ilmu falak, dengan ilmu astronomi. Tapi lek jenengan mboten saged ilmu falak, mboten saged ilmu astronomi, maka kita harus bersyukur. Kita hidup di zaman yang sekarang ini tahun 2024, di mana lompatan teknologi itu sangat besar. Jenengan yang kelahiran tahun 80 ke bawah niku pasti bisa merasakan lompatan teknologi ini luar biasa. Mungkin sebenarnya sing lahir-lahir tahun 80 ke bawah niku menangi ke zaman mesin tik, terus marno komputer ket Pentium 1, Pentium 2 sampai Pentium 4 sik gede-gede, saiki laptop jadi tipis-tipis. Lompatan teknologinya luar biasa. HP ket biyen gurung ono HP, zaman telepon umum ya, sampai pager, marno HP sing gede jian, marno sampai HP cuwilik dengan teknologi yang sedemikian canggih, sehingga saking canggih nih lewat HP kita bisa melihat sebuah bangunan ini, apakah bangunan ini menghadap ke Ka'bah atau tidak. Dengan apa? Dengan melihat kiblalokator.com atau melihat aplikasi-aplikasi tertentu. Kulo ningali nggih, wis menapa, wis ditingali lewat satelit, melihat lewat satelit bangunan masjid niki, bangunan musala niki menghadap ke arah Ka'bah. Lek jenengan kepingin semerap, buyar ngaji kok, "Gus, kepingin ningali," kula delokno. Niki memang lurus marang Ka'bah. Cuman kalau kepingin presisi, pas presisi nih, ya kudu pas wae Istiwa A'dham niku mang. Tapi ya kudu bangunan nopo dasarnya nggak kudu roto juga, kudu roto juga. Makanya orang arek-arek lek ngukur niku ya biasanya gawe waterpas niku untuk menunjukkan bahwasanya bidang ini benar-benar datar. Bidang ini benar-benar datar. Cuman kalau kita memanfaatkan teknologi, Bangunan niki, masjid niki, musola niki, niku sudah presisi ke arah Ka'bah. Beberapa tempat nggih di luar niki niku ono sing gak pas, bahkan mencenge adoh, mencenge adoh. Lek mencenge adoh ya nopo? Ini pendapat yang kedua. Sebab pendapat yang kedua nopo? Sebab menurut pendapat niki, sing pertama niki wa huwa dhaifun. Lek gawe pendapat sing pertama niki kan pendapat yang dhaif. Sebab nopo? Li annahu taklifun lima la yasilu ilaihi. Ya kangelan. Ya sangat kangelan bagi setiap orang lek salat niku kudu kenceng marang Ka'bah. Sangat kangelan. Jadi lek mboten bener-bener mboten kenceng marang Ka'bah, nggih. Seperti halnya mangke di beberapa tempat niku ono sing cukup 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 lebar, bahkan enten sing sampai di atas 10 derajat nih, kemiringannya ini sampai di atas 10 derajat. Ya nopo lek miring koyo ngoten, mboten presisi marang Ka'bah? Menurut pendapat yang kedua, mboten nopo-nopo. Sebab nopo? Wa minhum man qala bil jihati. Menurut pendapat yang kedua, sing wajib iku gak kudu menghadap marang Ka'bah, tapi cukup arahnya yang arah ke Ka'bah. Jadi misalnya menceng 5 derajat, menceng 8 derajat, bahkan menceng 10 derajat lebih pun menurut pendapat ini mboten nopo-nopo. Bahkan dikatakan teng mriki ini adalah pendapat yang masyhur, pendapat yang kuat seperti itu. Sebab nopo? Ada tiga pendapat, ada tiga dasar. Sing pertama, annahul mumkinu alladzi yartabitu fihi at-taklifu. Ya sing mungkin pancen seseorang itu menghadap ke arahnya kiblat. Lek persis nanggone bangunan kiblat, bangunan Ka'bah, kesulitan. Sing nomor kalih, asani annahu al-ma'muru bi fil Qur'ani. Sing diperintahno nanggone Quran niki nggih, fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Arahe gak kudu nanggone kenceng marang Ka'bah, tidak, tapi cukup arahnya saja. Sing ketiga, as-salisu annal ulama ihtajju bisoffi at-tawili allazi yu'lamu qat'an annahu at'afu ardil baiti. Wong nggih bangunan misale masjid sing gede nopo kaya Masjid Istiqlal. Lek sofe duwowo nggih otomatis kan kangelan untuk menghadap persis nanggone Ka'bah. Sebab Ka'bah niku ukuran bangunannya itu sekitar tidak lebih dari 13 meter. Lalu Istiqlal atau Masjid Agung atau masjid sing gede sofe dawa nggih otomatis gak iso. Bener-bener presisi nanggone Ka'bah. Di samping niku Kanjeng Nabi nggih dawuh. Teng mriki dikatakan saking Ibnu Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol al baitu kiblatun li ahlil masjidi. Ka'bah itu adalah kiblat bagi penduduk masjid. Maksudnya penduduk masjid itu orang yang hadir di Masjidil Haram. Wong lek nang Masjidil Haram iku ya kudu ngadep nang gone Ka'bah, harus. Harus kudu bener-bener presisi marang Ka'bah. Kalau dia melihat Ka'bah nang ngone ngarepe Ka'bah, kudu kenceng marang Ka'bah karena al baitu kiblatun li ahlil masjidi wal masjidu kiblatun li ahlil harami. Masjidil Haram itu adalah kiblat bagi penduduk tanah haram. Jadi orang-orang yang berada di luar masjid, nggih, sing nang hotel-hotel itu ya gak harus ngadep nang gone Ka'bah, cukup ngadep marang Masjidil Haram. Wal haramu kiblatun li ahlil ardi fi masyarikiha wa magharibiha min ummati. Dan tanah haram itu menjadi kiblat bagi penduduk bumi baik di timurnya atau baratnya dari umatku. Jadi yo gak harus bener-bener presisi marang Ka'bah. Dan juga wonten wonten sebuah hadis riwayat At-Tirmizi riwayat Ibnu Majah teng mriku Kanjeng Nabi dawuh ma bainal masyriqi wal maghribi kiblatun. Apa saja antara timur dan barat itu adalah kiblat. Sekali lagi, Kanjeng Nabi ketika matur hadis niki, niku Kanjeng Nabi berada di Madinah. Yang mana ketika teng Madinah niku menghadap ke arah selatan, terus Kanjeng Nabi dawuh ma bainal masyriqi wal maghribi kiblatun. Antara timur dan barat itu adalah kiblat. Timur kono, barat kono, berarti kidul kono. Menghadap ma bainal masyriq wal maghrib, antarane timur karo barat, bah presisine gak persis-persis nemen niki, lek nang Madinah niku tetep adalah kiblat. Jadi senaoso misalnya jenengan nang gone omah, terus nang gone jero omah ana bangunan sing jenengan khususno digawe salat, saumpama gak presisi marang Ka'bah ya gak popo, tetep sah karena itu menghadap ke arah kiblat. Cuman lek jenengan kepingin ngepasno niku luwih sae. Niku bagi sing nanggone omah-omah niku saged jenengan tingali lewat HP. Lek jenengan kepingin semerap, mangke buyar ngaji niki saged omong-omongan sing ndelok masjid niki, jenengan tingali, nanti bisa kelihatan mana masjid yang presisi marang Ka'bah, mana yang tidak. Pun cekap semanten. Rebo benjing prentun? Insyaallah sebelum 2 minggu lagi, ya, kula akan ke sini ketika siang hari untuk mengecek secara rosdul kiblat, secara secara yang kedua menggunakan alat-alat. Lek ditingali secara satelit nggih sampun sampun lumayan lah, sampun lumayan. Tapi untuk memastikannya sebelum 2 minggu lagi, nggih, kula insya Allah tak meriki siang-siang terus kepingin ningali, kepingin ningali. Tapi lek ningali satelit sih sampun, lek ningali satelit sampun. Terus Rebo benjing prentun, Rebo malih insyaallah kula aturaken hasilnya bagaimana. Pun cekap semanten, mugi-mugi kita keterangan manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair wa ij'alna wa iyyahum min ibadika sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu Muhammad wa sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.